Ben disusul karo Mbak Bluk. Ya. Bluk. Mbak Yoga, ayo. Pak ya istilah bluk lho. Kaya nyocoke kahanan. Tulungi Mbak, tulungi meneh. Kene nduk kayu. Aku ki kok ya urung tau kok unekke ayu to. Gak jelek. Oh, seprene nyambut gawe Akhire tulungi bocah-bocane nduk cahayu. Lah yo iku manusiawi to wong cedhok kaya rumah saku iki yo ayu aku ngarep waduh bojoku sing ayu dhewe. Heeh. Nek dhewe nek kancane yo ora. jenengan mau ya dianu karo Pak Ditotok Mbah Waluyo sing bagus dhewe. Lah iya aku yo mbatin nek dhewe aku. Mas Totek kok buku. Buku ki yo bapakku. Oh, bapakmu seram. Berane ku. Iya, Dok. Ko ya Mbak Yoga. Ko Ayo bisa bluk wong. Ditaleni siset. Yen membaca tembung karo jangan Serasa sing. Wis wengi nek cepet deh. Ora wae. Lagi apa pedamu? Ora aku. Ora. Gitu. Yo, Apa sih? Panas udan, udan panas kaleng-kaleng. capek. Nek kowe sing duwe. Capek Juli aja ngasih luput. Oke. Numpak taksi kok saketan mlebu pawon kok nyegel piring. Wes pirang-pirang sasi ora tau tanggapan nganti blangkon nggo mendrok kalojon. Pak Kuswati niki rak nasib kula. Arem-arem gedhe dawa rasa sok mendem dosane.
anggota dewan tangi kudu esuk ora kena tangi awan kendang siram sarapan budal jujuk gawean mikirke masyarakat supaya uripe aman anggota dewan kudu semene iki profesine dhewe-dhewe ana jilbab kok warnane coklat sing agem jilbab kudune rajin salat iyayine meneng ora seneng berkhianat tak dongake teker mergo kebak nikmat Dongamu apik banget. ana menake jilbab warnane kuning sing agem jilbab kudune tansah eling marang Gusti Allah kang tansah peparing ati sabar ora kena muring-muring Pinter omongnya awake dhewe yang ora ngono kuwi wong sing senenge iki ngono senenge sinden ora seperti kowe arep budal ijen karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke anti-santi bluk iki mono jenenge dalang kancane kon peteng lenggane nggon padang karepe kelir karo wayang Yusuf ansor kisan saya pun bluk Amin kondang. cukup semene lah pari ane wong wis kesel dalan jagung Dalan apa? dalan jagung boleh yo papunten sak gede-gedene mumpung iki pengidinane Nggih. nadyan wadon Nadian belum ya kan? Nadyan weton sarata Eko